Kagem para kadang tamu kehormatan ugi keluarga agung Donipun Bapak Barni dalah Ibu Etik sanggupan keluarga pilih anggenipun kala mangke anggenipun alga budaya parang lelipur paring tetembangan kirang nuju prana ugi dereng saged amung ngelakan tembang ingkang saged kamu kalau wonten ing dalu menika namung saged ngaturke sawu-sawu agung pasapa peh jan iya kaya teko kene to iki omahe tidak jadi iki aku dong to iki YouTube tukang YouTube tentang YouTube. Ini kok iso undangan kok ini barang oke matur sembarang sawangan. Oke kalau mangke, tenang sih. Pripun Pak? Dalam, oke monggo tembang saat ini ngoten to. Nggih, nyemagake monggo mriki. Pak sinten paring orang sepas sinten? Bapak Sodik. Pak Gudik saestu to niku monggo Pak Dik kang putih piyang putih monggo nyemagake matur gunge manwun. Mriki lho Pak Dik napa kok pinarak? Nggih. Nggih mriki. Jumeneng kalih kula mriki. Niki tembange napa? Bilih saderengipun nembang bilih ngersake donga pangestu kagem Sohibul Bait ugi donga kagem kinanganten nggih nyumanggake. Mriki tembange napa? Saderenge ngapunten ingkang kathah. Nggih, monggo mboten lentu. Kawula badhe nyekar Mister Mendem. Mister Mendem. Wah, iki tak gandeng karo Rinvi gathuk prainggono. Kali Mbak Bita mawon. Kare sinten? Mbak Bita. Oh, Mbak Beta, mau gathah request. Tiba ya duwe fan bareng to Beta iki. Mbak Yu Beta. Tonggo Mas. Oh, tonggo tanggi niki. Ndak gampang bungok-bungok ngoten Pak nek duwe tonggo Beta ngene. Ketoke bocah iki gampang bungok, gampang nyelatu lho ngene-ngene iki. Ketoke ngono lho. Ndak ngono wonge. Aslinya aku ki kalem loh Mas piye to. Ora tau bengok aku. Model ya Allah. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Bita. Kali sinten mau mriki? Kleresan kawula ki Mbak. Oh, piyambak. Nggih. Ibu mboten nderek. Ngapunten Ibu dateng Surabaya. Oh, teng Surabaya. Nggih. Berarti sendiri nggih panjenengan tiap Nggih, hari Mas. sendiri. Nggih. Nyanyi? Mboten. Oh, mboten. Ngarit mawon. Lagunipun Mister Mendem. Nggih. Nggih, monggo Kak Mas. Pasukan jogete monggo lho. Pasukan joget. Banjur ngunjuk bir kakene dadi kentir Gagas penting sesuk tuku berat. Injih Mas Ora anggap anak bojo penting wareng. Jomunamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen wis klenger glosor dhewe. ya mesakne to ya Asik.
Wis tak cukup kelelakonku pancen bener kandhamu mergo mendem rusak imanku Iman rusak yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bagi mendeme ditinggalake selamat tinggal koncoku leren nuga dongakno kuat mendemku wis ora kumat ayo asik Alga budaya goyang ya Pak ndak iso goyang sip aku wis kondo cium marani cilaka aku wis matur ning sene ngomongan kantor wis tak aturi yen kon kamar lali banjur muncul bir kakean dadi negatif ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep coba namuni nuturi kaya kiai iya Mas Pian toke wae yen wis bener losor dhewe asik ayo Pak goyang kena tak kandhani yen ngono aku rasuti lilakno aku bali wong tuaku kuat ngingoni ojo katimu wis tak cukup kelelakonku pancen bener kandhamu ayo jelas mergo mendem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bagi mendeme ditinggalake selamat tinggal babek cocok leren noduga dongakno kuat mandemku wis ora kuat. Oke, terima kasih Mas Wawan khususnya Alga. Alga budaya Oh, anak budaya nih. Inci. Ngaten. matur sembah nuwun nggih monggo doaipun kagem mempelai Nggih, berdua mugi-mugi kemanten sekalian jadilah nggih keluarga warga terus yang ayam tentrem nggih, ngeten ayam nggih. tentrem. rapi pisan ae rapi pisan ndak oleh pindo ping 3 oleh. pindo ping 3 gak enak ya Pak ya Masuk to? rapi enak kakean Oh, kokean. nggih Sampun mboten nuwun Mbak Wita dilanjut. Inci matur sembah Monggo, nuwun Pak Mas. ngeten nggih monggo lanjut Opo sing ombo? panjenengan lanjut Wah, tak lanjut ke ya. Iya. Lek mu nyekel niku cukup ubel-ubel kabel Dik. anu Mas lek kabel dawa-dawa iki piye ngono Ubet Mas to ngene. gampang guben lek dawa gampang guben
Kulino, sebanmu. Mas kulino cendek gitu ya. Cendek. Anu